Sombong ngorok jere. Ah. Mbak Rita juara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Mbak Rita Tata yang semakin ceria. Sore ini Mbak Rita arep dulang Pak Chan. Ya, tadi gelem ora tak lagi. Gelem ora. Mbak Rita versus Pak Chan ini oleh komplain saka pihak Google alias Mae. Jadi ngoroke wong loro kok do iring-iringan biar saiki. Yes, engko tak gawe jus sirsat ngono mbok menawa berhasil ya. Muga-muga berhasil. Malah banter. Kok nek sampai banter berarti ya iki tipe kleru. Ngono ya. Iya, bingung koyonya kok yo ngorok kok sosek kok nyelot banter-banter iki piye. Biyen yo aku yo cekli kok. Cocok brojol iki lho kok so. Sing ayahe mok, sing bundane ngek, anake wis. Kabeh iki saiki kok do hobi ngorok yo gak ero jan apa jare iki. Mak tak resiki iki padahal kok enek isine. Iya. Ayo. Di anunya diolah sik di blender. Ya. Dideleng ya Mbak Rita iki ndek antek kok bubur soalnya iki wis kependeng dadi ngantek bubur lembut iki. Jane kok ngene iki wis enak dimakan tapi kok gemang jare. Wah, enak di blender. Saya ndisik tutorial ben boten ngorok. Tutorial. Ramble tak kano sik iki, Pak. Saya aku tuku jajan. Wes ah, masih ngeplak. Dimasuke kayak gula ya. Kayak gula perang. Ini masuke. Kayak gula ya ora apa-apa. Sampai finish. Nah, mabul kok. Kok kalian kok ngarep? Gula 3 sendok. Sombong ngorok jere. Semoga berhasil. Ngorok. Ya delok-delok lik nek mau berhasil. Berhasil itu balikinnya lah. Puter. Ya. Pas. Cabe-cabean sama. Ya. Yes. Selesai lembut-lembut. Wow, jadinya sak berat. This is it. Just share ala Mbak Rita Tata. Siap, kita seduh. Halo, cabai-cabian loh. Tuh, cabai-cabian. Cabai-cabian. Sampai
penuh. Yuk. Sip. Ada penuh ya, gundu. Ambil kerupuk enak gak? Wah, aku caos malah enak paling. Iya, tombone. Ngorok lo mak, ngorok aku tau berarti mak. Aku ben kok enek duntuman ning kamar. Bismillahirrahmanirrahim. Ada enak iya. Biar kecut kecut. Ini enak pola ini. Lanjut ya. Kecut pokoknya terus lanjut. Kayak gula kok. Lanjut berapa mas? Jadi kalau Jilo ora telu dendekno. Jiro lu kok nek sampe gak dhisik sapa ya? tak anu ya, apa senenge? Apa? Entuk apa, Wan? Tak kei dhuwit. Yo. 2000. Orang mulu. Iki urus kayak 20. Gitu. Ayo mang, 2000 doang. Ya doang 20. 20. Ora jujur ayo. Wis disakseni kok sak donya ayo. 20. Korek. Sing kamar. Ape mungkung 20. Ayo. Jadi kamar. Kok beli duit? Disakseni kok. Beno. Pokoknya gak tuh jadi ngene-ngene kita Rey. Jiwa tak jarak. Ben kok ngoroke banget ra ukur, Masya Allah. Sampai pengen nek penasaran ya bengi gek mrene ya. Rungokno ngoroke Pak Can ambek aku. Kolak tanding. Entuk 20. Guys, balik 20 kok balik 20 ya pikir 20 kene soalnya yo. Iya, aku diutang. Oh. Iya, gue janji ya. Lah. Oh, lo ya? 20. Berarti balik 20 aku nek, guys. Weh, modal tuku sirsat 5.000 saiki tok bondo 20. Ning Mbak Rita diutang Pak Can duit rokok iki nek wong tuku rokok duit tak gondel ya. Yo tak beno. Apa ya? Balik nek, guys. Entekno ngoroke iki lho. Ayo kok. 20 nih. Padahal dia bayar apa tak sono iki. Kate sabel bae. Iki pokoke ngoroke Masya Allah. Nek turu ki mingkem ngono lho ya. Yo tak kei nganu akban. Yo tarayo. Ngabas kok. Yo sisuk le mah. Iso lek ceblokan aku tak. Gimana tuh gone patona merah kumbus nenek aku gak gawe neh. Berjuang ben gak ngorok. Oke, cukup sekian loh. Sudah habis jus, alhamdulillah kita berdua sudah menjalankan tugas. Mana ya, terus hari ini Pak Can bisa get jus nih ya. Terima kasih
Salam-salam terbaik sak dunia. Like, comment, subscribe channel Mbak Rita Tata yang semakin ceria. Wassalamualaikum. Bye.